akan memasuki suasana yang berbeda. Saatnya mempersembahkan keindahan karya busana dalam sebuah peragaan yang elegan. Saksikanlah derap langkah para artis kondang yang jauh-jauh kami cari. Sebuah tampilan yang menggabungkan seni, gaya, dan pesona. Maka terimalah persembahan dari kami dalam acara Mode Show. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kantun panjenengan sami para sepih aji sepih ingkang sampun mirsani pagelaran kreasi seni Zigen Karya Muda wonten dalu punika. Alhamdulillah ya Mas, tanggapan mana? Gak tanggapan lapo, wong payune yo lek Agustusan tok ae. Lah yo, ngene kok gak pentahun ya Mas ya. Lah nggih. Ya si Mas ya tidak dalu-dalu ya. Langsung saja memasuki acara yang kalian tunggu-tunggu. Aneka kreasi busana yang kami kemas dalam acara Mode Show. Saja untuk artis-artisnya Karya Muda. Ayo ayo. Untuk yang pertama Ning Yana dan Ning Ayu Prasasti. Ayo ayo, nyambet gawe ayo metu ayo. Jas. Ya. Untuk urutan yang kedua, Neng Romintan dan Neng Mia Rahmadani. Loh, enaknya gini gila. Jas. Sumur kari nyumbere ora melu ngombe.
jas. Jas. Kenapa Pak? Tasik dilanjutan iki? Tasik belader Mas pemainnya. Oke, langsung mawon ingkang nomor 3 Ning Juminten dan Ning Julaika. Jenenge iso apik-apik ngene Mas ya. Oke, ngetren namanya ini. Yo. Jas. Jas. Nggih, matur suwun. Nggih kageng syuting Ilba serta Campursari karya muda ingkang dipun komando dening Cak Barudin CS. Lah salone mboten disebutaken. Oh salone nggih. Sound Diva Musik. Monggo dilanjut. Langsung mawon nggih urutan selanjutipun Neng Sriati lan Neng Tia Monika saking Jombang. Ya Monika. Ayo. Jos. Hey, hey. Jos. Ayo do egolan yuk. Jos. Jos. Samping bener apa Mbak? Artis sak lanjutipun Ning Sutina Juni Ayunda. Juni Ayunda rek, tekon diki rek. Oh, saya garap Juni Ayunda iki. Ayo. Tanggane Pak Camat. Ya. Andeng-andeng ning pinggir iringan, rawani mandeng, mundak kelingan. Jos. Ayo. Jos. Heboh ya Mas ya? Ibu, cantik-cantik yang ini. Oh iso lemile iso tepak manis-manis itu. Brengos titisnya gak betai. Selanjutnya ada Neng Mariati dan Neng Marlina. Walah, masa kok lemes-lemes no tetep lanang masih ngono. Ayo. Jos.
Jos, asik. Goyang dong. Klotak, klotak, klotak. Jos. Sampeyan gelenggon nduk. Dilanjut nggih. Heeh. Artis Monggo, Mas. selanjutipun Ning Wiwi dan Ning Mona. Asik. Ayo. Wis kadung dandan, wis kate isin, Baba. Kadung urip. Ayo. Jos. Ayo. Jos. Selanjutnya ki akeh Mas, gak apa-apa ta. Monggo. Nggih, selanjutipun ning Jessica, ning Miss Elizabeth lan ning Alam Sari. Dah, manis ta. Rombongan iki. Dah, ngene kok gak enyang. Ayo. Yuk. Jos. Tasik ta Mas? Nggih, tasik niki kathah. Tak kira wong telu tok Mas. Salanjutipun ning Diana Mayasari dan ning Vivi. Monggo. Iki pemain temen Mas koyo iki Mas. Nggih niki. Jos. Ayo. Monggo kangge Bapak Camat kalih Bapak Kades minggaten atas panggung. Monggo Pak.
Monggo Pak menawi kersa nyawer campur sarian monggo. Napikan panggung. Sugeng dalu Bapak Ibu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok boten kringi to Pak? Kula Lah, Pak dibaleni maneh Mbak. Jenengan. Pisan, Mas. Sampean Mbak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah jamaah. Lah ngono lho, kompak. Nggih dos pundi niki Mbak? Duka. Duka niki dhewek dikon napa niki? Lah, niku dagelan. Oh dagel. Dadi mbokne sarip. Iki ana Bapak Kades. Oh Bapak karo Pak Kades. Camat lho Niki ya. Pak Camat, Pak. Jenengan kalih Bu Camat mboten, Pak? Oh, Mboten mboten. aman berarti kula nggih, Pak. Nggih, Nggih. kula aman. Bojomu kok jak tagak? Oh gak. Oh gak aman berarti. Tapi aku wedi karo bojone. Bojone nderek ya, Pak? Oh, Oh. alah ikut Bu ngapunten nggih Bu guyon kok, Bu. Lek kula mboten guyon, Pak. Nggih niki diparingi napa Bapak? Nggih, jenengan mau request napa, Pak niki? Orkes Oh, bisa. Pak Kades boleh. Loh. Bengi-bengi lo ngraji ya. Nggih, jenengan Napa? nyuwun gending napa, Bapak? Alah bagus e brengose, alah. Seserangan karya muda. Ayo Pak Camat.
ning tanah seberang. Yo, Beninging banyu Kalimantan biyen sing tau wis sayang ngelingake nalika biyen kenalan saben dina aku ngelamun tekan omah atiku bingung jane tresno ra wani nembung rasane kaya wong linglung. wangi-wangi banyune sabun, tak rewangi adus kumkum. Tresnaku ra bakal alung, tak enteni yen masih kurun, tak enteni kang masih kurun. Nggih. Mari ngene poloe. Oh nggih. Samen kok nggarai dibuli kancane wis ayo ketiban sampur. Sarangan Zigen karya muda. Cek cek. Ayo Mas, nerodokno. Oh. Allah kadir, Allah kadir, Allah kadir. Ayo. Ayo. Adindaku sayang Ayo goyang. wajahmu yang ku kenang tak akan hilang Sawer. walau di negeri seberang cintaku hanya Terima kasih. adik yang ku sayang. Mas, jangan kelewatan. Tresnoku iki mung cuma saulan. Ra ono meneh kata sayang-sayangan. Mergo janjimu ya mung kawin kontrakan. Terlanjur cinta mati di kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Kelaksan kawinan ijab kabul kumandang seliramu tangisan terharu aku nyawang akhiri aku jatuh cinta tenanan cintaku ini hanyalah untuk abang. DJ Terodok Indonesia. Ayo Mas Agung. Yo. Sek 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 sek. Sawer, Pak.
seberang cintaku hanyalah adik yang ku sayang. Mbak, jangan kelewatan tresnoku iki mung cuma samulan. Ra ono maneh kata sayang-sayangan, merga janjimu ya mung kawin kontrakan. Ayo Bapak. Arep nem pundi, Pak? Karya Muda Indonesia Goyang. Ya. Iya. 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 Ayo Pak di depan, Pak. Cinta mati Terima kasih. kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar kontan. Gelaksan kawinan ijab kabul kumandang, sliramu tangisan terharu aku nyawang. Akhirnya aku jatuh cinta temenan, cintaku ini hanya untuk kawan. Akhirnya aku jatuh cinta temenan, cintaku ini hanyalah untukmu sayang. Iya, kawin kontraknya sampun.
tadi sekian tampilan dari kami, semoga dapat terhibur. Dan jangan lupa, habis ini ada tampilan ludruk dari Karya Muda. Untuk bapak-bapak yang mau lanjut sawer bisa nanti dilanjut setelah lakon nggih Pak nggih. Habis ini akan disuguhkan dengan tampilan lakon Beranjang Kawat. Kula akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.